Lagi permesa, bayeme wis padha gedhe. Wayahe njipuk, wayahe ngunduh. Lah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manungsa imawos. Ayu lek damis. Lek damis nek ayu ape tak dol ning Jakarta. Karo. Ya Allah, gula ki ya diedel-edel, Mbak tikus. Kok moncrot kabeh? Kok itu gula mak semua terus. Tumbane delok Mbak, wah, Mbak. Nek panas. Ora nek panas, guys. Wis apa yang sipuk? Ketebak, guys. Kanggo buntel. Kanggo njipuk. Bayem. Nek saiki ae delok pasaran, guys. Pasarane bayem iki piye larang apa murah? Carane ngono, guys. Wis nepengil kabeh kena udan ya gak nyiram Pak Jabrik. Entar kongkon lukokno wir-wiran ya ora gelem kok. Ben. Busak. Yes. Cumah-cumah iki, Pak. Cumah iki. Dolodoni, Pak. Kempret dijipuk apa ora? Ora dijipuk tak kon jipuk wong liya iki. Dolodon. Lah iya, jipuk apa ora? Jipuk ya wis. Dol wong liya. Guys, untuk bayem. Lodon ger kakean udan malah banyak. Udan ngantek. Tur banyune gak iso metu Pak iki. Sik guys. Enak. Bayeme lodon. Kakean udan iki hitungane gak anu ya Pak, gak apa? Gak kerep. Gak kerep guys. Anake Endang iki nang Semarang iki, Pak. Digono Semarang, perang-perang dino. Anake wis pinter dodol iki. Pras. Oh, lara gula guys. Ya. Bayeme lodon, guys. Ini mbok payu piro ya? Ayo tak coba. Kempret iki duwe bayem akeh, Pak. Wonge. Wonge nandur kono lho. Mbah Noi nandur ngene Pak Iskandian. Wonge nandur akeh. Tali iki jane enak pinggir gedebok. Nek gedebok kuwi apa jenenge? Set. Tapi ya luyu. Tandurane apik iki jane, guys.
uga kekerepen tirik-tirik jos jane. Sampe ijek lodo entek. Lodone kakean banyu. Udan dadine lodo. Lodo ngletak. Mau tinggal delok anu pasaran Bayem ya teko jajal 1 2 3 4 5 pasaran Bayem guys. Sejina ya Pak? Sejina ya? Jadi ayam jipu. Lah wonge jipuki apa ora leh Mbah Kemprek? Barang kampungku. Sing kelan Bayem ayo monggo ning gone lek dames karek njabut. Ayo Bayeme ayu kaya aku. Guys, langsung terjun. Diumbah. Ayo Pak, kowe delik nang ndi le Pak? Nang cipok-cipokno anu sak kok. Malah delik. Gak merke wong iki. Dhewe ra gecak-gecak. Cuma iki wong. Wong nang tukang Bayem ora ra. Cuma ya. Nang tukang Bayem. Mendung rene wong bulan Bayeme murah. Paling kingko nek ra 500 ya 300. Ra sumbut karo maculno lekno. Maculno sedina 100. Ya Allah. Paring ngono. Rezeki ingkang kathah
Mending ngono jare. Lah nek kesehatan ki ya wis njaluk nek yen. Ndak ndonga ki kesehatan, nek genten-genten ngono. Kan Gusti Allah ki yo sifat murah. Nek konten iki paling ana dhuwit. Nek ndonga tiap-tiap hari ki yo akeh jalukane. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya rak kandang menyang ndi anune. Lho. Kok harga iki mbok ndang kecak-kecak ngono. Kayu ini yo ngumbah ge, rasumba yo. Wah. Wis. Sek. Jos. Antel bayi tumpakane mobil. Hitung Pak Celak kuwi ngitung bolak-balik kok pekok ngono, Pak. Pas. Wis kena nggo tuku anu ki engko. Beras 5 kilo. Mbok payu piro ki wong jumah-jumah kok. Alah. Ora karuan parahe. Pak lipah meteng, Pak. Oh, ngemeteng asline ndaradik kae aku wis lara pirang-pirang minggu kok. Sing mah sing mbok. Aku wis bedhek kuwi. Teng. Lekasan ki ape mendek ngene. Wis kae tak gawak nopo kae. Asine yo iya lemu. Lah wis ndek iki namane lara ndek iki. Blingang. Oke. Mbah bayem ini, Mbah. Loh. bayem. Nggih. Mbak sarapannya telah sambah. Lah niki napa? Mbak Sri. Skutu. Pak sego uduk gelem, sego uduk. Nggih. Kali niki. Nggih. Nggih, Cina. Tukar lah kanton jenengan, Mbak. Ini cara mana? Nah, mewu, jadinya. Ini sampai 12.000. Loh, sejina, Mbak, larang mungkin. Walah, 1.500 mawon mboten napa. Kok larang men? Pun mboten napa, Mbak. Nggih. Sejinah, Mbah niku. Nggih. Iki pisanan Pak Ebek. Nggih. Niku pinten? Oh, sawang pinten.
Walah, Mbak. Nggih matur nuwun nggih, Mbak. Larang, Pak. Masih tuku 2000 mean. Walah. Tak gowo esuk ae ya. Kok sore mek. Tuku mbus ya, Pak. Lah dituku Mbak Sriami 18 sih. Kak larang adol 2000. Kok esuk kali. Ya Allah. Tuku mbus guys, 5.000 guys. Tuku 5.000. Ya. 5.000 yang panas. Wes ya. Entuk embus 5.000. Sarek. Mangan. Porsinya baru, guys. Gorong ewu. Bayem paling larang, guys. 18.800. Aku gak mentolo nggih tak kongkon 1.500 sae. 2.000 lho sego 2.000. 2.000 nggih lho. Kok tak percaya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini gitu. Angin banget. Untuk sarapan ini biar jadi turah pira Pak? Kurang 5.000 biar ya Allah. Bisa 5.000. Kapan sih mau Iya, 4.000. Iki 4.000, engko mape cepan Mbak Sriami. Lah tuku. Mas Riani ponakan Mbak. Ya Pak yo. Sing lanang apa sing wedok, Pak? Betul. Lha Mbak Riani ku yo. Iki ndok iki, Pak. Iki ndok gak mie. Ini sekering sego 2.000. Saya wis kena dipangan. Ya Allah. Di situ sore aja, Pak. Sampai terus dibayar masa kalian? Jangan Pak, tanggung. Babar bisa tidur. Ayo tak kerja kok. Itu
Belum lah kawan. Berarti ya bayi wis wani. Wah, ini paling ya Pak ya. Mas Riam iki badine kok saiki nang nek-nek iki kan. Walah. Kak kawak kan nek badi 200 iki apa? Oh. Nah aku bayi gak enak mek badi ya elek-elek ya 1000. 500. Enggak aku. Nek enak bayi. Arek-enak sing tuku kok. Bener bayi ni. Akhirnya bener bayi. Nah bayi. Ya wis kurang ewu ora entek-entek. Jadi pirang puluhan ya Pak. Kakak nanti. Cek kantingan. Apa omong ah? Kamar kan satu. Kapan dadak dapat bayar di Cina. Ngap. Ngap. Saya dicolong maling Pak. Maling dadak manis saya enak maling. Wong ora njaluk. Ya iya, maling kuwi. Semaan putu mak ngono. Semaan putu mak mbok kok mak. Ora omong. Mene gitu. Tak pakai. Iya, aku ya saiki manganku ya saiki, Pak. Lek karo uwel, cek duwe. Ra pandek tiran. Masuk sak semuanya. Untuk ususnya selinting lho. Mbok syukur 2000 tak pangeran tentek. Piye? Mantap. Alhamdulillah. Dek ini tak ceritani Pak. Peri yo. Tak ceritani yo. Medun kobris, bocah ki langsung melayu Pak. Anak yatim iki nang pinggir. Peri ki langsung kono lho Pak. Tulisane Karangjae iki meh ameh pol perbatasan dalan kae bro kae. Tak yo kelepe Pak, kono ki kan ombake wak gedhe kono ki. Mergo kan nampek iku, nampek apa? Ora enek udulanan HP. Langsung melayu dhewe, ora enek udulanan HP Pak Tahu. Tapi kalau kono pas anu teko urung sarang dicekel anak ombak teko ke gunung Dek niki langsung ngene Pak, jeget ngene. Oh ini Pak. Ruangane ngene Pak. Wong tak inget iku aduan matane ya rada roh rada ora. Wong enek ombak kan langsung gak ketok. Bareng ngono. Wah,
mak blayu-blayu yo rawani wong Ismail yo rawani ya ngombake banter. Sore mah. Heeh. Di sore. Sore iki gedhi, Pak. Ya ngene. Wangine akeh bareng ngono, Pak. Terus Wamel mlayu, suwau tamel. Wamel lek sakmene kok. Dekne gak tetep sakmene, Pak. Dekne iki ketrak set sikile gak iso ngancik, terus dekne apa jenenge? Apa jeneng? Kelep. Lah kelep kuwi dekne terus sithik iso metu mul, suwau tamel. Oh, yo ya aku bertempur dadi tersangka. Banget tempar aku. Ya Allah, suwenane ibuke ora wedi bar iki. Senane ibuke iki kok wedi lho sampe. Nah, yang ketok air bocah lomba nang hutan ya. Gak ero, Pin. Hah? Lah iya. Dek iki gak ero iku ki tak iku ki jero apa ora iki gak mudeng, Pin. Iku ki nek ombak nggawa ndek iki apa ora roh. Lah Jawa deh. Gak Jawa. Lagi kulung lutut nang tengah. Top tengah. Angger wis sikile wis gak iso mancing. Malah kegawa ya. Lah cah gede-gede diterok. Tapi pas kuwi ora nek cah gede-gede, Pin. Kene wong wis sebelah iku. Gak kenek. Peri langsung jegur ya kalau. Wong kok ora nang mau dolanan yo beduk. Hah? Yo Ora. Tak cilik-cilik ki tetep nang pinggir ya, Pin. Dia niki langsung rono lho. Ya ora nengah, maksudnya ki kan cah cilik ki kelep ngono lah, oh gak nengah ya matek. Langsung dia niki langsung nenggok ombak sing rondok gede. Oh ya ora ngene dolanan HP, ora ngene ngaku ae sing nyekel mel-mel ku mbek Dila kok. Urung ngene, lagi medun kok. Cah ku langsung belayu kok. Gak jantungan lah wong ngene. Lah aku nenggok on. Piye cae piye? Lah ngono. Ane Pak iki ombak ki langsung elep ngono. yo kegulung lep terus. Ombak ya ombak teko wis elep lho ndekne kelep ngene. Tapi kelepe ora ngantek suwe terus mele teko. Yo ora syuting Dila, aja syuting ki engko kadek dianu pemirsa. Yo mau syuting pasangan itu lho kari piye. Untuk pamit. Hei! Yo mak mboke ambek anak sing langsung blayu. Jangan yang ngurusi anaknya melok melayu. Osing rapae kudu. Ayo renang. Ayo renang. Bareng kesantap. Tak tumpak lho kan kesantap ombak Pak. Matane kan pereh. Wis dhewe. Tukul rok. Nane wong nunggu maknya. Kowe gak sabaran dadi wong. Wis kedinginan. Boleh Pin aku medeni Pin. Mau mak lek dames jere. Kak nombak listrik e ora Pin. Bari aku masak. Apa dijak hiburan malah. Ora enak dolanan HP, ora enak dolanan HP. Iku ki bocah iki langsung ngono lho. Ora diawasi ki ora. Bocah ki langsung mlayu ngono lho, Nggih. Lah yo anggite mbok iki pasane nek nang edak-edakan kono kan tetep ae mikire ngono e, Pak. Ora ero nek bocah iki langsung mlayu ning rono. Bocah cilik-cilik do gemerap nunggu pinggir kok. Tengah dimplok ikan paus. Kak baju. Ndek disen. Ndek iki yo bar ku yo telek-telek kok kowe. Suwenane mbok ora kapan. Masa ketet. Yo mboke ngamplengi kok, kamplengi mboke kok. Yo jiwiti. Yo ora wedi. Yo dianu nggih bocah iki dianu. Dijar. Apa yang bocah iki? Allah. Apa pengen gelek gawe hiburan malah petaka. Babar bisa ben aku. Ngene iki aku kayu pikiran.
dapat Ono bangun kan. iki. Gemis. Krimis ora udan. Ya ngono kae. Di bayem karo cerita ngoceh cocok. Ayo nek lu sarapan tandurannya damis. Ngono iki ambek tuku aja ditanduri Pak. Nek udan niki ora apa-apa nggih, nek gak udan nek iki kesel. Tapi piye nang arep loyak. Karepe dhewe kok, karepe ndak ngono. Wis karepe diapakno. Yang penting seger wae dan sekarang sudah rezeki dan apa ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.